Dulu-dulu kene kabiyat arane iki dusun Padang Bulat iki kecaruman arane Jiaratan hangarane Wahyu Triyaksa Utama Ki Andre Madhep Pangetan alon-alon saiki hang pertama salam hormatan karo Bapak Ibu Dewan Omah sing duwe kiawi ajake alon-alon uncel sempurna keplak kendang ajake mreber kerak wis mari saiki menjak arane tembak-tembakan waton tembakan hang pertama mulai berangkat tembakan hang pertama cidore delik biasa ngutang iki arane tembakan hang pertama semari saya kepenjak tembakan hang nomor 2 nomor loro iki acake dimulai saka dhuwur saka tas padha malah iki bunda alon-alon kudu digongkonge acak temblak sempurna berangkat Rili ya di desa di Mesem Solo Waton muga-muga biyen sing di sawar Solo mete wah cak sinyawa ya sijine durung yo didelep-delep ngomong ya sinyawa enggak iki sinyawa tak menung dhisik sinyawa
Saya kepenjak tembakan hang nomor 3 Wandian dari putih menyer sulung karena nyepak-nyepak rezeki ini acake sampur ceplak hendak mas ber. Tembakan hang nomor 3 sabarnya ceblok juga bapake ra apa-apa. Apa? Ayo pi sindanan pi. Tembakan hang pertama Semari nomor 2 nomor 3 tembakan hang terakhir waton acake perpapat.